mbok goleki. Ibu goleki HP. Ngapa goleki sampai suwi aku ngetel aku. Isuk-isuk mau kan ibu kan buat sampah to, mbek resik-resik kuwi mau. Lah aku lali terus ngobrol, HP niki tak deleh ning dhuwur tempat sampah peluruan ning jaba. Sing aku tak buat ngono ndek bengi, tempat sampahe. Iya ning gunung dhewe kene iki lho ning ngarepe Repa. Tak kok ning pinggir ngono. Untung ya cek rezekine, intan cek rezekine ibu HP-ne gak ilang. Nyah, syuting nabuke. Aja sampai hilang loh, Mas. Ibu nanti nangis. Nangis iki wis ora tuku HP neh duke. Ono lho. Heeh. Iki wis kok Intan ceritane ngene, HP itu dulu kan wis duwe. tak gado aku, Ibu. Nah, sik to. Pertama kan iki. Ya, Ini kan naik. ngetutno, Je. Saya. Iya Rene. Ya. Pertama kan iki. Ya, betul. Iki ki angger-angger memorine full. Heeh. Udah karo Mas Dimas kon disaranke. Tumbas HP malih, Bu. Terus Sing kuwi dienggo Facebook. yo sing kuwi dienggo Kerja. kerja YouTube wis ngono. Ya dienggo iklan. Heeh. Sing apa? Terus iku Napa? kan sing duwe tabungan kan Intan. Iya. Terus ditumbas sama Mas Dimas. Iya. Dienggo kerja. Tan gak apa-apa tan uangmu dienggo tumbas iki. Ya ora apa-apa lah. Gak apa-apa, Mbak Bu. Heeh. Lho gimana kurang salam ya, Bu? Gong. Gong. Klambiku delok pemirsa kayak tentara, Dik. Jirene Yaya ya. Oh, kayak tentara pemirsa. Ketok lah carane kudune mbok wet, carane di mbok wet. Oh. Mbok wet, nek gak Kayak ibu sing ora. tentara Jirene Yaya. Klambine Mbak Intan kayak polisi ngono. Ya. Ndi tak setengah nah. Ibu ben masak malah Bu jalukne iki lho. Ndak ngomongan malah menengahi. Mama aku yo ambek ngomongan kok. Ya sabar ya, Dok. Halo, pemirsa. Mas apa pemirsa itu? Kok masak apa? Iki lho ape tak goreng sing nyayur. Sing tak takoki gak ibu pemirsa. Oh. Malah layo. Aku gak takok ibu, kok aku takok pemirsa. Kan Intan kan ndek galu kan ditumbas kene Bang karo Mbak Indah to. Yo digrepno tapi yo. Betul 100. Kena itu sarapan. Sebelumnya kan wis enak to. Ini Hati-hati lho kutah lho ya. bismillah. Kuwi iku kabeh apa sambele aja mbok sisahno. Dek sore kan sengaja tak ijekno. Terus meruduli nih tandan gak usah meruduli ngambil garpu. Lah carane ngono pinter no iso nak saiki nak. Lah yo. Sing mbok syuting ki apa? Sing mbok syuting apa? Ibu. Iya pora, ibu pora ki. Ki lho ngene lho Tan. Awak gak berangkat tuh. Pe kerja piket. Ngene ya. Iki sing kerja-kerja ning gone luar kota wis padha balik Tan. Sopo jenenge? Nang pake galang ketoke yo mobile wis Wis ora enak. gak enek udah. Terus iki wong sing apa anak elek di ngguri kuwi. Anak elek di wis balik. Mbak Runti apa sapa kuwi wis balik. Ibu pas buat sampah mang. Jadi wong kene padha ning gone Jakarta, sing Bandung, sing apa. Ora ekonomine wis padha berubah ngono iso apa tumbas tanah, tumbas mobil ya Allah alhamdulillah ya pemirsa. Ekonomine padha meningkat. Kerja. Aku
biyene ya iya cah pemirsa. Juri kae. Nang ndi kerja ning ndi? Hmm? Ning ndi? Ini Semarang. Ning Semarang. Dek baru lulus. Aku dek Kayut, jak kancaku iki. Ning Semarang. Dek sore kabeh. Ya apa ora, Bu? Iya. Terus iya wes. Ijek iling aku dijak kancaku. Nek lomboke tak elokno ya. Dijak kancaku jek iling aku. Iya, pas lomba ke to. Iya. Biyen Intan kan alhamdulillah badannya untuk kecil loh gak sakmu. Biyen futsal Iya. terus dikirim ke Sama Kak iku, Bu, sama Salsa, Dek, iya. Lalu- Kakak Salsa ambek kakak Salsa. Bu ya. Iya, iki digoreng saya. Loh. Oh iya pemirsa, saya mau menceritakan, mau berbagi cerita. Karo Pak Larek ndek kae nung, Bu. Lho, lah, Singetanno. aku iki. Nang Aku ndi? iki. Ning ndi yo? Mbok buah. Yo. Walah, Nduk, aku seneng nek cek tak ada kau mbok buah. Tak jupukno nah. Gak usah tapi mbok buah. Barang yang sudah dibuang ya wes biar di Buang. sampah, gak usah dipungut lagi. Heeh. Yang susah wes kena anu dek, cara ngono kan kita mesti buat, terus mbok ning tempat sampah wes Iya. gak berguna mosok mbok pungutne apa mbok buah apa to. Maaf ya. Terus rapopo. Terus minta disepil tadi malam ini. Itu obat apa itu? Mbak Indah, Mbak Mas Dimas. Ini namanya ini rambut eduk nggak? Bu kuwi obat apa? Gigi. Gigi. Iya. Oh iya. Ini sama ini toples. Toples. Tovedek. Terus Heeh. yang ini Heeh. gue ini pemirsa, musim gini. Ini bentuk rambut endeng. Penak rasane. Ya alhamdulillah. Biasanya pemirsa nggih, saya itu biasanya pakai kaditik. Gak titik. Tapi entah kenapa ya akhir-akhir ini tak minumnya itu kok injek cenut-cenut ya. Iya betul. Terus berubah nih. Dan terima kasih untuk pemirsa yang sudah memberikan informasi. Informasi. Itu, kalau pasta giginya itu harus Sensodyne. Tuh ibu punya itu. Sitoke punya aku itu. Tapi bukan yang ini Tan, maksudnya pemirsa itu Iya. Sensodyne yang repiper. Ada Mbak Yanti tadi yang memberikannya. Oh Mbak Yanti Iya. Bokol. Kok Mbak Yanti bakal Mbak Yanti pemirsa. Hmm. Di sini ada Mbak Yanti pemirsa. Iya, Mbak betul. Yanti yang punya usaha toko gede, Heeh. yang punya selepan, Heeh. punya karyawan banyak. Sing diroi kuwi Mbak Yanti, Mbak Yanti. Mas Sandi ya. Hmm. Oh tak kira Mbak Yanti ini Mbah Mentelo. Enggak. Mbak Yanti ini Mbah Mentelo punya selepan, punya karyawan banyak. Terus sing rumahnya disewa tinggung dapur MBG nek Mbak Yanti ini Mas Sandi kuwi walah. Wis bakul paling gede sak. Iya. Gudi. Kulak-kulakan Mbak Yanti. Terus suwun nggih Mbak Yanti dadi mungkin Pak sensor Ibu kan duwe nomor itu, Bu. duwe ya. Ya duwe lah. Masa orang duwe iki lho. Cerita tentang Mbak Yanti ki ya Allah, biyen iki. Apa ibu nggo apa ibu tak enak tahu bareng lho. Iki dinggo jangan dinggo bacaan, jangan lontong. Tapi Mbak Indah kok kayak ibu nek gelem bocahe. Iya. Tapi bocahe rene kurang kok. Bocah to wis anak, wis punya anak kok. Wis cukup Mbak Indah. Mbak Indah nanti yo diumani to. Rumah ngene. Kok kandani beda-beda bunda Dewi sayur bung, ibu sayur tahu ambek tempe. Lah, sapa jenenge? Mamae Al, masak opo engko mamae Al? Jangan terong. Jangan terong. Ya kok dadi iso berbagi masakan iki iso nyoba-nyoba. Iki dibungkus nang majang kok mbek nganggo kompor intan ning kono. Iya. Kowe kompor. Tapi engko maja tak syuting gak oleh. yo gak apa-apa lah. Tapi nyenakne makjang kok ketok tutupno, Bu. Nyenakane tutup. Oke majang. Ya mau majang mulai nganggo celana legging wisan. Yo, wes. Yo wis nengko nek diketok. Terus ini aku sarapan. Terus terima kasih nih untuk pemirsa. Kudune Sensodyne sing repair ini kan
Ibu sensodyne yang biasa cegah gigi berlubang dan sensitif. Tapi gak apa-apa wis kadung tak entekne kok. Nek kan tak ganti yang repet. Lah kuwi iku ade buat kene. Iya dibuat. Betul 100 nah. Iki maksudnya wis kadung mbok buat ada iki lho ya wis kadung. Wis rusak ate. Apik ora Bu aku. Lah jos kan genten sing kesana. Walah wis 10 menit pemirsa. Wis pokoke iki kruntal ambek Intan ngene iki wis dadi 10 menit wis pokoke kesehariane Intan. Terus apa ya daily vlog nggih. Terima kasih nggih pemirsa, nanti dilanjut Majah nek nggodhog kupat karo lontong kupat karo lepet, Dok. Betul. Godhog. Oh, berarti sampean tau roh anu kuwi sing los ngono. Iki lho cagake. Ngene iki. Aku ning iku online eneke kuwi to, Dik. Maksude iki mok siji tok kuwi separo. Iki digo sing siji tunggal. Ini ono Mbak Setio. Sing langsung los sak mrono ya. Oh, saiki kompor saiki mah modele mah mek jaring-jaring tok ngene. Apa? Tengku apa ngebokno lambi. Weh, mak juk disoteng mak peng lebokno klambi, Mak. Kita nangan soteng. Sik, Dok. Kita boyon soteng. Oh, iya aku terus eling ngono kuwi. Kene apa tan? Pas poso ya, angger pas poso ki angger jam pokoknya angger wayah-wayah jam 10:30, jam 2 ki Bu, boyokku lara, Bu, ngono. Saya sebelah lepet, Mak. Ya, lepet. Sebelah lepet pemirsa. Yo yo. Ya, Mak. Dah. Wis. Ya. Kamu tak kongsi biaya ra kasih. Apa kuwi? Oh, barengan mak ame jajan. Kok mbak didelok lho Mbak Susi ya, sedradrah lho. Saat pertama tambahi air lagi. Dek Susi ki wis cara mono wis Ning ngarep bladra. iya, cara mono ndekne wis padha karo aku. Ning ngarep bladra. Delok melolo ngono kuwi terus lali, Mak. Piye, Mak? Wis diseneni buke, Mak. Tak suweneni yun, pokoke sing delok ngono kuwi terus lali tak celuk angel ngono. Wes. Saiki genten nyoteng Intan. Ayo tak syuting. Jaluk disyuting pemirsa Dek. Oh alah ya aku syuting, Bu. Angger wis padha ndelok drama Korea ki terus diceluk do angel. Kuwi ne Yun, Susi. Nek Dik Dewi gak pemirsa, nek Dik Dewi ki senengane kuwi piso. Piso ki sing ngono ku lho pemirsa, cerita-cerita ngono kuwi sampe direwangi nangis ki tak parani. Ini kae nggen ibunya. Sama nenek apa, Dek? Ngono. Apa sampean bertukaran atau apa? Ora, Mbak, aku nangisi drama. Lah kena apa? Viso novel niku pesan. Ya, Kisah iki anak yang terbuang ngono lho pemirsa iki judul. lebono ibu. Lah nggonmu ndi? Iki Ya wis nanti tata ae. iki dilebono ibu ae kok aku malah ngungkaran. Ibu ae. Nek dienggo gendong Nino, nek Nino kesini njaluk ndong tak umbah tak Ya boyong setrika. kok sing ngebono ibu ya. Nduk. Lah tak kira ki mang aku njaluk disyuting apa yang mbok pilih terus mbok leh Engko sisan nek tak ngono. lebono ngungkari aku. Ya sih aku tak ngurusi tahuku sik. Ih penting wis nggodhog iki pemirsa. Wes Bu. Ya. Majah ning ngarep nok, Nduk. Ayo golek panggang mbek Ale yo. Yo nek gak nggone Mbah Lam, nggone Mbak Nana sing enek sing ndi. Awakmu tapi sarapan sik engko nek ora sarapan aku mbok emplok engko. Yo tak amplop. Tenan to. Nyayur tahu, tempe. Yes, masih
baju wis pe mulai mbumbah. Mak ki masak reno-reno leh kok Iki apa, Mak? Jangan tahu. Jangan tahu. Dadi Mak yo iki sak daerah Gadu Kendilane donggek lontong kabeh. Mak Simi masih pakai pawon tradisional. Dek kae ning kono. Nah, Kono kan dibangun. bangun. Kene dibangun dadine pindah. Jelas banget. Oga amak ngun sampeyan. Ini ana nang obong kok. Samelok ngono. Walah Mak lontonge sampeyan. Nek jaman biyen Mbah Marinten anu Mak, dikok ning gone koyo galaran ngono dadi iso atus ngono ya Mak ya. Mesti ngenekno. Padha gawe lontong soale bodo kupat. Lho ki nek bakar-bakar kae, Nduk. Adek genine cek ngene Mak, cek cus Mak. Godhog lawan kupat. Kupat. Anu lepet. Iya. Wes aku tak lanjut. Wes sapi. Monggo Mamak Simi. Makasih. Dadah, aku sing makasih sampean tak delok. Iya, ayo. Iki sing calone lepetan. Kita lepetan. Lepet. Lho ki ijik Mama. Lah iya luwih tatak Oh, yo. ijik. Mbok elokno rene sih sampean. Lah ku mang konggone mang 2 kilo. Heeh. Aku mang 1 kilo. Nggih. Aku rasa kakek, Mbak. Mang lepete wis digawe Mak ning kompor nggonku kono. Wis jos pokoke terek. Mateng. Dereng leh. Mateng. Lagi tintep. 3, 4, 5, 6, 7, Nggih. setengah 9. Lah. 3 jam. Berarti 3 jam. 7. 7 ah? Mau 7. Wah, Nah, 3 jam. Iya. Oh iya, mau ke tempatnya, mau kemana Mbak Intan? Mau ke tempatnya Mak Jah. Apa ngetero uangnya Pak Silo, dia ini minta tolong kalenane ambil. Oh iya, ada Lek Sum. Halo, surpe. Ora ah. Oh, dudu jamu iki jenenge kembang gembong. Kembang pacar. Pita kan iso ya. Iso. Tapi enek pacar ning ngarep kono, nggone ngarepe Pak Gendut. Nek wis dienggo pacaran kuku. Lho, walah. Merwem buyung seger ngene. Mbang gembong. Walah. Kucinge wis ning kono ndeglek. Wis mateng porong Mak Jah, ki ndelok padha godhog lontong pemirsa. Yo Mak Sumarah wis mateng sekalian ater-ater. Cuma bar entuk apa sego jangan tuh. Assalamualaikum Mak Jah. Assalamualaikum Mak Jah. Nggih, lepas kene lho. Mak pengen delok lontonge sampean. Lah iki ate ijek iki klontongan dienggo apa, Mak? Ate sampean duwe klontongan apa mbok nggo apa? Piye lah Tan kok wis langsung menyerang Sela? Mak, iki wong-wong padha gawe lontong, padha gawe kupat. Iya, Mak Jah. Oh, Mak Jah sudah jadi. Mak Jah itu tadi berapa jam godoknya ini, Mak? Aku mau gak Lupa, Mak. Bar subuh gledak. marai bar marutno Mbak Susi mangan lho langsung tak gawe terus mulai kok ngene wis lagi tak angkat pirang jam gane. Pamane ditung jam 5. Iya, jam 5-an. 5 berarti ya 6 7 8 9 papat. Iya, mangan. Kok paling sekitar segitu, Mbak. Papat, Mak ya. Bagus hasilnya. Tok iya mbah jerone ya. Apik oh. Mama mau sayur. Iya. Nah, ini apa jenenge? Alu-alu. Aku nek oh iya, Nduk lah. Iya, Mak. Nggih. Alu-alu. Bukakan. Iki nganu Mak, kupate ya wis dadi. Yang ini namanya adalah kupat pasar, yang ini adalah kupat jongo. Nggih, pemirsa. Ya nek kupat jongo Kok digantungin. nah, nek cara tradisi di sini bar bancaan kok terus digantung di depan pintu ya bisa. Ning kene kok dadi sak paket ya Mak, ya nek kupat enek iki. Terus digondal-gandolke. Nggih tak repiyune Mak. Nggih. Kan dia kasih ini. Iya. Wah. Bagus dah. Walah Mak. Bismillah tak jajale Mak ya. Aku tak lungguh kono ya Mak ya. Amit, pakai dulu ya. Ini Mbak Intan di mana? Mak.
Mas tenang lho, lagi diri. Nduk, Tan, Tan. Tan, Ibu minta tolong, Tan. Awakmu mulih. Klopo ning pawon jupuk. Gorene. Klopo kabeh banyune buah ning pawon. Iya, tapi aku kurang enak. Iya. Ngono mak gelem. Tapi HP ku engko tak gorene penjaluk wifi-ne Mak Jan. Iya. Go kabeh ya klopo ning pawon mang ya. Nek cegah wastafel. Lagi coba Mbak Ju. Mak aku jajal. Iya Kak makanya. Engko ini dhuwur Mbak Ju. Sok iki lho. Asine piye? Asinnya pas. Pas. Klopone krasa gurih. Ini Mbak Yun diganti kan aneh Mbak. Mbak Pak diganti kayu. Oh, diganti kayu Ini anu Dia gak direko ngerasa pake terus, dhewe. direko. Mak, mari yo kuwi mau cah pratu kok. Gak capano, ratu raja, gak cap raja. Sampai ratu ya. Pratuku ah. Nah, ngono deh. Rambah itu enak banget. Enak. Sadem ya Mbak, mari dhisik kuwi Mbak. Iki sik sampean. Dhisik terus lagi lontong-lontongnya gurinan. Biasanya nek ngene kan awet ta Mbak. Heeh. Terus rasane gurih ya. Gurih pas mak. Gurih ya wis. Asine ya wis ya. Enak banget ah. Untung mak gelem mak tak kongkon mulai mak. Nduk sisan nduk. Marut. Iya. Mak jam masake waki yo klopone waki yo. Iki anu Mbak. Iki separo Mbak. Sesuk kanggo gawe kuwi Mbak. Yan nggih pemirsa cerita pagi ini kimang ndelok tonggo-tonggo padha nggodhoki kupat lepet lontong lho guys. Mulai mop ini juga empat sekitar 3 atau 4 jam ya pemirsa. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semangat Intan, semangat. Adek wis rontok ngantuk aduk. Yuk, Ibu apa masak apa hari ini? Saya tak dono, aku tak merono. Wes kabeh wong-wong wis padha mateng sayure iki Bu Yuni agek pe mulai. Iki sayur panggone maksum. Jangan kates endok iwak pitik, ya toh. Nah, Bu Yuni arep nyayur tahu. Terus endok. Ya toh. Terus ono kicikalan sing tak kelo tahu tempe iki. Terus pokoknya aku ambil iwak panggang. Iki lomboke. Terus iki ono lombok ijo barang. Enak iwak panggang. Lho, iwak panggang mbek ale. Deleh kene. Yes. Dikelolo deh biasa. Kakinya sing bagus. Nah, wes saya pamit. Pamitan mbak pemirsa sih, nanti dilanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, doa terbaik untuk seluruh pemirsa. Ya, wes ngantuk aja dienggo bubuk jek isuk iki. Di tempat jenengan masih ada nggih, maksudnya bodo kupat terus bancaan. Nanti kalau zaman dulu bancaannya ning gone Mbah Wo. Untuk periode yang saat ini wes beberapa tahun ini nenggone pendopo depan rumah. Wes doa terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek guyu ki piye? Enggak, aku mau ngantuk, aku tutup